Wah, dasarnya apik. Regane piro ki, Mas? Regane 100.000, Bu. Larang men, Mas. 80.000 iso ya, Mas? Waduh, ora entuk, Bu. Bahane wis apik kuwi, Bu. Walah, bahane tipis ngene ki patute regane sing murah, Mas. Nek nu 50.000 wae piye, Mas? Sorry, Bu. Ora iso kurang maneh, Bu. Regane wis grosir rega pas. Lah mong toko sebelah wis enek regane 20.000 ya wis entuk lho, Mas. Anu 30.000 wae. Penangganan. Aduh, ora iso kurang, Bu. Ya wis, khusus ibuke nek nu tak murahke maneh mung 90.000 wae, Bu. Mong 90.000. Dih, regane jek larang ki, Mas. Bedelah. Huh? Lho ki regane online luwih murah. Mong 20.000 tak wis entuk, Mas. Ya aja dipadhake, Bu. Kan barangnya podo, Mas. Kaya ngene barang. Tapi kan bang klambine wis beda, Bu. Heleh, Mas. Ya wis aku mau nonton tok. Demok klambine. Aku tuku barangnya yang online wae. Wis untuk rega murah. Suwe men, Mah. Wis mulih wae, Mah. Ya, mulih wae ping. Masih tuku wae, Mas. Rega larang bahane kaya ngono ra entuk. Dadi bakal util bimedit, Mas. Dasar mbok karo anak padha lah kenute.